Awak jengkleng iki murah. Saben bengi garapan anyar, Pak. Iki tak dol murah harus sampean seket tok. Nyawa karapane sapa nyono Pak bocah ping gunung ora gur jelang jeleng jelang jeleng ning keporto gawe palaran gur tak dol murah 50 dek jaman perjuang gur keling thank you.
Pakde, wes jangan semangatnya Pakde luar biasa. Yang lunas, ye. Yang lunas. Yo pancen ning dise gembira.
Ayo. Atur dumateng tempur lenggah kagung sana putri kang satu pinang beten setengah kembang yen ing tawang ono lintang spesial buat ibu yang di samping sini. Tawang ono lintang.
memanismu hangus jiwa. Jane mung eru janduk ya. Lali aku bawane iki ora nges ya, Pak. Pak, bawane apa, Pak? Pak Parmun. Bawane udi iki gantine apa ya? Ganti sing apik ya. Lali aku didandang gula jane aku, Pak. Oh, ganti kowe ben rada apik. Pak, iki ora Pak Parmun ora tak kei bawa iki. Nano, nang semono Mas. Ah, ganti wong. Tak ganti ben apik, Pak. Aku kurang murah piye? Sak lagu tak kirong bawa lho. Heeh. Ya, iki khususan kanggo Pak Parmun. Aja adoh toko speaker ben krungu kanggo era tak nyanyi. Sate daster. Nah, karepmu mau iki ya. Tong sengerok mini ben Pak Parmun rodok kemut-kemut kok. Soto sorjan asem-asem sarung. Ngadek nem kimono garang aseme. Iki masakan yang dimasak sandangan ceritanya Pak Parmun. Jaket kinaryo semur rujak anduk mekak kemben dipun gorengi. Halo, MC kuwi krungu suaraku terus madang. Lah gena kencot tok. Ning ya tenan kok. Kita tampilkan. Sapa jenengmu? Sri Manyul, seger ya. Kita tampilkan gentroi takon toilet tamu. Toilet di mana, Pak? Toilet. Astagfirullahaladzim. Lah iya toh. Tenisine melu madang. Kotang digawe acar. Apa ya enek? Lho seger nem. Nek acar ki kecut to, ora perlu nganggo cuka. Dadi ngirit bahan. Gur diteke ning kelek ngono kae ya. Cukup timun ruk diganti kempet. Rujak anduk. Sambel cawet. Apa? Sambel apa? Sambel ora. Ora 100 lho. Pak Deparmu ngene kae 100 lho. Ora cetake. Engko nang mburi nem. Ora. Engko tak WA. Ora. Apa mau sambel apa? Instagram ku anyar engko tak Instagram. Heri seneng Heri. Elo gembira lo. Sambel tawa. Hah? Apa? Ca? Camat. Pak malah nyetake iki piye? Mari cetake Pak De iki. Kok tak kira Kang Parung angkatnya kursi aku. Kan nunggu ya Mas Warno. Lalabe androk dipun santeni. Apa? Lalabe. Ora dilalap. Mosok awakku dilalap. Ora nganggo kene. Aku nganggo iki ra kembene. Wis tak sebut mawi. Tak kira bathok. Beste komplit ke baya. Guru lagu ra ilang. Eh zaman ber sering mesti Ketua Pak Guyuban Arisan, Kapure
bro, dangdut ke yo, masih bersama Sopo Nyono, Mapan pun yo. Oh.
sinten? Bapak Yatiman. Bapak Yatiman saking pundi? Saking keluarga besar Bekasi. Asline pundi ngoten lho, Pak? Asline Nguter. Nguter ki daerah ndi, Mas? Oh, Sukoharjo. Alhamdulillah. Ibu nderek mboten, Pak? Nderek. Mbok ibu tindak mriki lho, Pak, ditimbali. Nembe istirahat mawon. Bali menika sampun niki wae sudah ngirim moratorium oh, tanpa yatiman ya nanti diaturkan. Matur sembah nuwun. Pak Anjih. Ini di dirampungkan dulu. Dirampungkan dulu gubuk asmoranya. Gubuk asmara. Kepet-kepet dipun iya, enggak boleh kemana mana. Catatan sak jroning ngapi. Suantene yo, wah piantune wis. Dadaku. Oh,
mung gentak gentul. Jan. Dodoku sumo. Luar biasa pun kondang kaloko anje to nalikane rohing.
gandos istimewa mantep sapa nyono iki. Wah, pimpinan yo guru bola dhewe. Terima kasih. Nalikane roh indah lu. Biasa sekali Bapak Yatiman, jadi mudah-mudahan sehat selalu Pak J. Mereka gojok katur panitia-panitia. Yang tenan jogete Mas wis kadung panas lho Mas. Dekan dek. Dang gedung gedung. Dang gedung. Wes jan. Pripun Bu? Mantep sapa nyono lho. Sapa nyono lho. Sapa sing nyono iki wah jos tenan. Kek kapan panjenengan nanggap lho Pak? Ya engko iki aku ya dilongkan digawe. Oh ngaten. Kali engko ya kali. Kali. Kendange mawon nggih parang lho Pak. Wah kendange jos tenan iki. Adek-dekan dek jantungku sajake bar jamu Mbak ini Bang. Indosiar kae lho sapa sing ora iso di Temon Holi. Ora guyu entuk 100. Heeh. Sing maringi sinten? Ya engko kali. Engko kali kali lho Mas. Kuwi sing bahaya. Sing bahaya. Bahaya. Kali lho kali. Kalen. Lho lho lho. Tetapan. Urung. Oke lho. Oke lane. Kendangane jos gosek mbengi jamune ndoke pira lho gumun aku ya Mas kono aku mantu ya insyaallah tak tangkap Mas ayo ku ya yo kendang etok lho hah ketur kendang nara ketur kendange moh ya wong sing tak anu kendang kendang etok pareng kendange sutawe iso keringeten aku orang aku penyanyi lho Mas ya nganggo kabeh Thank you.
ketemu kok ya wis deg-degan mawon. Lah kumat iki. Kumat. Walah. Deg-degan iki. Iki kok ya ditambahi mesti abang, Mas. Deg-degan jantungku deg-degan. Herman. Thank you.
Kok pencenangan iki mau jane ngunjuke napa lho? Sore ngate jan. Wedang ginastel. Wedang ginastel Mas Gento. Legi panas tur kentel. Gen kula ngene iki, legi panas ning kosong. Lagune napa malih panjenengan, Pak? Lagune Rondo Kempling untuk permintaan yang wakil yang punya rumah nih Pak D-nya. Pak D. Rondo Kempling. Piro, Mas? Biasane piro? 100. 100 lho, Pak. Kanggo kula niku rondo. Rondo Kempling, Mas. Terus nane Wiratoyo. Joko Sepanun.
lek momo